Alhamdulillah. Kita mulai kali Mas Gatra atau Gareng Ralala yang sempat membingungkan saya tadi siang. Apa kok bingung? Karena Mas Gareng ini WA karo asistenku nek bengi seragame apa mongko aku rumangsaku yo jare Pak Yadi iki ora nek bintang tamune. Lah aku yo bingung to. Terus Mas Gareng iki bengi iki sing di omah iki yo ora ngejok, aku yo ora ngejok. Asline sampean melu sapa? Nusul, Pak. Nusul. Kok iso nusul ya? Yo gak golek-golek ra ya itu, Pak. Ora iki keterangane piye aku yo bingung e. Pancen jenengan nggih mboten paring dawuh. Pak Yadi iki Mas Yadi yo ora ngakon. Wong Pak Yadi tak takoni kok enten bilang takoni, Pak. Mboten wonten niku. Ora ngerti. Lah kok enek gareng iki lho. Piye? Mergo Mas Yadi iki kancaku dhisik ning Jakarta, Mas. Oh, bakso mie ayam ning kono. Mie ayam bakso ndon-ndon iki nggone Mas Yadi kuwi. Oh. Dadi aku ki ngerti nek Mas Yadi duwe gawe, ngabeki si kembar kuwi. Terus aku rene. Gandeng aku ki wis kakelae gareng. Mesti ya jagong dandane gareng ngono lho, Mas. Oh. Aku ki rene jagong. Pas Mas Yadi ki ora ngerti, nek aku rene ora ngerti. Kok pancen yo ngono? Ora ngerti, Mas. Lah terus urusanmu sesuk sapa? Ora nek sing ngurusi wong aku rene iki malah jagong kok. Lho kau gareng mampu kok, Mas. Ya. Luar biasa loh, gareng. Aku ampun kaget. Kok gareng iki? Kok ampun kaget sampean. Ora, mergone yo sampean ora ndawuhi, Mas Yadi yo ora pirsa. Aku sing ngerti iki aku lho kok Mas Yadi ndek gawe. Teko pas kae kok, Mas. Iya, aku ki yo jagong 20.000. 20.000 nggo ngraketke seduluran wong suwe ra ketemu ndek ben aku ndek gawe Yadi yo ora teko kok. 20.000 ora tak tulis gareng ora. Tulis apa? Hamba Allah. Mas Yadi. Wah, iki piye sampean mau nek ngendi kok dinyangke Mbah sapa mau? Menton. Kuwi kleru, Mas. Kok iso? Wis pira-pira wong iki karo Pak Yadi utawa Mas Yadi, piyane sembodo, piyai sugih CEO bakso ndon-ndon pira wae dibayar, Mas. Apa iya? Iki sugih yang kedua kali lho iki. Kok iso sugih yang kedua kali? Sugih pertama entek mergo main ndek ben, Mas. Rek anyar rampung sak jam. Iya. Kancane mangasut aku kok iki. Saiki wis tobat, apik malah rezekine timbang sing ndek ben apik saiki. Berkah barokah saiki. Oh, berarti aku gelem dinyanyi kesalahan ya. Salah, kudune yo ora sah. Nek santai wae, Mas. Apa? Bahasane sampean wis bener, iki mau wis bener. Nek santai wae umpama kok ana dinyango tenan. Nek gandeng iki wis tak klarifikasi. Aja kuwatir. Sesuk mesti sampean ditambahi pun to. Ditambahi duit, Tambahi gawean, Mas. Ayo, ora masalah. Penting iki lak ya seduluran. Iya kuwi sing penting kuwi, Mas. Kula teko kene wani losdol kok. Lah iya, aku lagi ngerti gareng sak Indonesia. Aku lek gareng ning Bengkulu metu. Ya. Toh, ning Kalimantan metu gareng, Batang, Cilacap, kowe komplit. Enek gareng yang siji tok teko ora diundang nyumbang iki lagi gareng Ralala dari Wonogiri. Tepuk tangan para kanca untuk Mas Gareng ini. Yang luar biasa. Aku kok Mas. Aku sedekah kok mung duit. Liyane duit tak sedekahke kok. Bojone wis takone ya. Alas. Berarti bojo ora masalah. Iya. Pengen tuku lho kok. Pengen bakso ya tuku nggone bakso ndon-ndon. Ngomongane bojo kok kan bakso. Bakso ya bakso, bojo ya bojo. Kayak tuku ngejak BG channel lho, bojo ta. Wah, ya tekan lah. Lah, dinyaren ora repot ya, ini biasanya repot lho Mas iki. Repot apa? Live TikTok.
Matur nuwun Mas Yadi, tak dongake hajate Mas Yadi pinaringan rahayu wilujeng slamet. Amin. Ora ana alangan sawiji apa malah kepara kebak berkah lan barokah. Amin. Amin. Usahane yo tambah ngrembaka, tambah sukses, tambah lancar. Iya, iya. Amin. Iki mu yo gurung ketemu wae karo aku, Mas. Apa iya, Pak? Nek ketemu karo aku piyayine iki blak-blok lumone ra mekakan. Iya. Saben ketemu, "Wih, Mas Gareng, nggih." Wah, kanca lama langsung 500.000. Wah. Ketemu meneh. 500.000. Wah. Tenan iki mah yo gurung ketemu wae, Mas. Baik, selamat kanggo sedulurku lanang Mas Yadi. Pokoke go selamat kanggo anak lanang Dik Kembar. Iki kan kembar putrane. Nggih, mantene kan Mirip wis ora nek bedone Mas niku. ya sandingan-dingin bareng padha saja. Oh, sak apa-apane komplit-komplit ya muga-muga mantene wedok iki kok ora nganti aja nganti kleru ngono lho. Nek nganti kleru bahaya lah lek. Lah panjune apik kok Mas Yadi putra iki langsung kembar. Nggih. Oh, elok kok ngeten iki. Rezekine teng Jakarta, tanah merah. Karena apa? Lah yo abang iki rayo merah. Oh iya. Tanah merah sukses. Ngrembaka cabane wis teko ngendi-endi. Bakso dondon sampai tindak Jakarta gratis, Mas. Bakso dondon. Siap. Nah, Kapan-kapan Jakarta gua tak mampir sak rombongan. kula iki tenan teng Jakarta ngirim bakso dondon mlebu metu ra bayar, Mas. Weh, kok iso? Mlebu terus metu tok. Wah. Ora mangan kok. Nyenengke Mas Yadi perjuangane hebat. Aku yo nyekseni pokoke ngono. Alhamdulillah ugi gumun setahun Apa? seragen wayangan sing nonton kaya ngene akeh. Apa nggih? Tepuk tangan untuk Tanggulangin. Aku suwe ora wayangan kok, Mas. Kangen nggih. Nggih, kangen kali wayang. Hebat. Muga jalaran saka Pak Yadi Mas Angko iso ninggal katresnan iso ngrembaka ana Tanggulangin kene. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sok ben ugi sik enek celengan siji. Apa, Mas? Kembar sijine. Oh, ngono. Ku yo wis wayang ngedu kok, Mas. Oh iya. Delok meneh kok tetep Mas Angko. Weh, Kok nek sapa Mbah Ngenyang aja gelem Mbah sapa, Mas. Bang memang. Aja gelem. Turun parigiane megah meriah kawit aman mau. Nggih. Supranada campur sari. Nggih. Dekorasine Mas iki dekorasi terbaik sak Seragen Raja Dekorasi. Apa maksudnya, Mas? Yogi Dekorasi. Yogi dekorasi. Yes, iki yo iku yo dekorasi wis pasrake kono mari apik tur sing murah tur meriah. Nggih. Tur tamu undangane luar biasa sing rawuh. Kepara sore mau digawe DPR RI juga. Nggih. Mas Gareng uga yang jelas yo Mas Tono DPRD Kabupaten Sragen. Monggo wong liya dadi dulur. Betul. Juga dihadiri Ibu Kepala Desa Ibu Titik Sri Lestari AMD Lurah Desa Bonromo. Dan segenap para pinisepuh adi sepuh, para warga yang makan wonten ing Bonromo mriki nggih Mas Gareng. Betul. Mugi-mugi terhibur kanthi pagelaran ini dipun tanggap dening menderane Bapak Suyati Soho Parinem. Pak Yadi dia memberikan jenenge sedekah rasa nggo kiwa teng tangga Teparu. Nggih. Pirsa to nek warga masyarakat sakliling iki wis suwe ora wayangan. Iki gandeng senengane Kyai mriki iki wayangan ditanggapke wayang. Ya. Tur dalange ora bae-bae iki dalange angsare becik, angsare apik, angsare sae. Amin. Nganti iso nuturi manten carane gawe anak soleh solehah wis kaya ngono ki mau. Nah, iki mung sing urung siji sampe. Apa? Piye nek soleh-solehah lah carane gawe sampean wis dipedarke mau. Ya. Jenengan kan dikake. Ya. Ning carane gawe anak lanang karo wedok lak urung kok. Burung, aku ilmune wong teko. Piye Mas Gareng? Iki kanggone Dik Rizal, anakku Rizal nek pengen duwe anak pertama ki apa lanang apa wedok. Piye nek danise? Nek soleh-solehah mau wis dipedarke karo panjenengane Mas Kangko. Ya. Ning nek pengen lanang apa wedok kuwi manuta karo aku. Soale aku Mas Kangko ki wis pengalaman tukang gawe anak. Ya ngono to Mas. Ah, bener. Kuwi nek pengen duwe anak lanang Carane? munggahe saka tengen. Nah. Terus baru muka sama kan? Bingung ke sedelok. Terus mudune lewat tengen. Oh.
kuwi engko metune anak lanang. Nek pengen anak itu. Unggahe kok kiwa. Terus dinggeng kesek sedelo kudune saka kiwa. Ngati-ati nek wis diunggahi saka kiwa utawa saka tengen aja nganti keturon. Metune banci Mas ora. Banci. Yo sing baku ki momong entuk momongan kakung lan putri padha wae. Nggih. Kekancingane katresnan. Betul. Gitu Mas. Terus sing baku soleh lan solehah. Nek kepengin anake soleh lan solehah nulak kaya Pak Kangko ibu duwi, bapak ibune ya kudu soleh lan solehah. Pak Kangko niki tenan nek adan niku wah luar biasa wong cedhak masjid. Subuh mawon 6 rakaat ya Mas sampeyan. Subuh kok iso nggo 3 dina. Ya ora itu. Soal mau dicicil kaya banget kae. Ya Mas. Ora itu no. Aku salate ora nganti ilang. Nggih. Berkah barokah ugi kanggene warga masyarakat Tanggulangin Pak Kangko kabeh sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rezeki, rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Kandhane sing nggih, kandhane sinden no. Ya sinden. Kandhane sinden. Wah, iki dagelan tiba kemil. Napa? Wayah munggah sego teko mau-mau ya ngopo. Karang tarunane sip Mas. Nggih. Jan kaya seragam bis PO Haryanto. Nggih bener. Elaknya. Iki nyambut gawe kan sore lho Mas. Lah nggih. Nek ora enek Karang Taruna, jare Pak Yadi ki ora iso apa-apa. Nek nyambut gawe Karang Taruna iki, mau cepet-cepet. Sampai lak ning kene wis sore. Kayak sore mau. Sampai nyakseni kok. Iya. Nyambut gawe cepet Mas. Cepet satset. Piye saking cepete, aku gawe wedan omah ombe dikukuti. Dikukuti sing adem ganti sing panas. Dange dalange modek mbok kukuti ngopo. Kok utuh kowe kok. Sapi nek kok nyinom pra sekolah sesuk le. Wah, seragam lho. Anu nek dalan ki ora dahar. Oh nggih, Pak. Dahar. Ada kita mawon. Nah, lah aku mudhun ya wis adem, Mas. Ini wong pagi sego anu kok apa panganane sego dikum. Kok sego dikum? Soto. Wah. Soto. Ya. Wah, enomane lok seragame putih hem panjang, celana ireng panjang sepatonan. Sinoman nggonku ora ngene kok, Mas. Sinoman nggonku piye ngono iki? Nganggo sarung ngepir. Nganggo kaos oblong mburi enek tulisane. Apa tulisan? Pengen sehat minum bio moringa. Alah. Promosi meneh. Ya teman wong titip kowe entuk yo mau. Entuk yo kuwi kok. Iya. Apa-apa boleh. Lu ana mangundur lagu iki lho. Diwasa Mas. Katur menjadi Mbak Ibu nyuwun lagu kangge ngati. Ingkang Bapak Slamet Hadipe. Sukul hubungan saking Pak Heri Sulistyo hubungan. Kiai mriki seneng nembang kok Mas. Nggih. Kula nek campur sari teng mriki kawitan teng mriki niku saestu kok. Mik niku tekone sore ngoten kok mulih subuh kok Mas. Wah, pindah rono. nggih. Niku nek campur sari niku nek kawitan ning niki wayang ki komplit ana lakone, ana segere ning yo bali ning lakon meneh. Tegese seneng-seneng tetembangan ana batese. Oh, nggih. Napa? Sinten? Ya monggo. Lah iki wonten sing badhe nekan apa? Saiki. Lah tapi kok Lah Mas kok kula ki mau wayang obahe manut dalang kok. Nggih, pamenipun yo derek kersa para panjenengan budaya. Nyatane enten sing badhe nyembah lagu kula mboten duwe panguwasa kok. Ya entuk karo sing di rumah ora entuk lah ya. Lha apa to? Iki desa mawa cara mawa Toto. andane. Pokoknya dengan dikomongnya anune singene dengan mawon sing lembang. Ayo aku ya repot lagi. Awet dawuhe pun ngoten nggih nanjake kandhang pesinden. Pesinden mawon apa nggih? Nggih, siap. Sapa sing kepengin ana pintu. Iki adalah kanca-kanca di Jawa Indonesia full tim begini ora sing pamit sitok-sitok. Hebat iki. Mambek iki do ngopo ora mangkat.
Sampai ini kedua ini kok malah berkurang. Malah ini keturun rawat tani-tani. Iya. Nah, soal apa? Ning dalu niki full kabeh ya, Mas. Full. Ya. Siga itu. Jadi rombongan makan siji makan kabeh. Ora itu kok siji nilate mboten itu. Nah, ayo Wanda. Mbak Wanda. Mbak Wanda. Nah, kalau Mbak Wiwi Gernawati, dua beli sisa ya. Oke. Ya. Mari berdiri, yuk. Ini dua waranggono Sekuatnya Dwijo Laras Indonesia. dan mempunyai status yang berbeda. Statusnya beda. Beda. Saka status sosialnya apa status pekerjaan apa status Sosial. Oh, Nah ini Mbak Wanda, di Soko Ngawi. ini masih gadis menurut kromo. Domisili Ngawi, si gadis suruh tahu kalau kromo. Nah. Perawan ting-ting temen ya, Mas. Iya. Nah, sing kae Mbak Wiwi kae Wiwi ngopo? Perawan. apa umurnya apa? Perawan. Alah, cilik. Wis rondo rek wirek. Ora masalah. Ora masalah ya. Rondo ki 2026 malah yang dicari. Lah, adalah. Oh iso. Wah, piye to janda semakin di depan. Lah, adalah kayak sepeda motor nih. Ora apa iya deh. Iki lah barang second kok. Hah? Ora masalah wong pe paling yo lecet-lecet pemakaian nek kok. Ora kok. Kok sing mending kok. Mau diboleh sithik sik mending. Sepeda motor lho. Oh, sepeda motor. Ora masalah, ora masalah. Lah, apa ya, Mas? Oh, ora apa-apa. Terus toh, panggape nak rondo asline, Mas. Kok iso? Iya. Oh. Lah bedanya karo si sapa? Sapa? Wanda. Ayune ayu Wanda, Mas. Iki gelas to. Lah, toh. Terus Pengalamannya oke aku, Mas. Iya, nah. ternyata iki Santai. tak kira nek cupu jebol suhu to iki. Ora. Ya ampun. Macake korban jebol pelaku. Ora. Ora kok. Kita gese iki nggo kaca, Mas. Nggo kaca. Karbone dikembar karo garwane. Wong nonton kaca ki ora kudu kaca sing bening. Kaca sing retak ya iso kanggo pengilon, tegese aja nonton sing barang, aja niru barang sing elek. Ngoten. Bener ora masalah. Rondo semangat ya Nduk Wiwi. Muga-muga ndang entuk jodoh. Kira-kira umpama entuk jodoh apa rencanane apa pengrawit apa dalang tukang tik tukang sunting apa? Enggak, Mas. Apa? Gareng. Oh, iya aku tak ngomong jajan. Iya. Oke. Lalu si perawan yang Nduk ya? Tasik. Ngawi. Cetak. Kaya kanca-kanca ora ayo tak anyur kesaksiane si anu. Piye. Isih perawan ya, Nduk. Tasik. Ting-ting. Alhamdulillah. Sing ora percaya kancane dhewe Kok kayak tau ngicipi apa ya? ayo mbok. Nek si perawan tenan ya, Dek. Tasik. Mas Hari, Pak Hari. Oh iya. Jali. Soalnya saiki yo kayak ngono, Mas. Oh kabeh. Ngakune perawan begitu divisum karo dokter terdapat 4 robekan bekas benda tumpul yo oke. Berarti boel, Mas. Oh iya. Tapi kepleset
tiba iki. Motor niku kok lha iki kena pimpin sepate dinel iki sapa juragane sapa pimpinane kan. Oh iya. Motor niku. Iki Gus. Anak yang parah kaya beda terang wiwi ngono kae. Wiwi cacor ini saya kalem. Nek wiwi lak apa-apa iki kalem cara gamelan iki ora gelem ora ditabuh. Tentu keimanane patut diacungi jempol. Iki arep munggah kulo misakan sik. Sesuk-esuk rencana bar wayangan langsung subuhan masjid kene. Alhamdulillah disenggol wong lanang no astagfirullahaladzim. Tangan disenggol wong lanang. Ya Allah, kula terus kula nyuwun ngapura. Bar dikeloni menengae. Kuwi pas dikeloni iki arep astagfirullahaladzim ora iso. Lah sebabe Langgone dibungkem oh iya. ora iso. Masih dikeloni bapake ngono. Elok tenan. Ini Mas, bisa bawa mana? Aku tahu ya anu biar. Ngopo Tenan. modelnya Haus. Aku biar jadi tawan ya ngono kuwi. Iya. Ya ngono kuwi. Sing bawa mana? Ya astagfirullahaladzim ngono. Oh, bareng dikeloni. Ayo nah Mas. Dikeloni anake lho, Mas. Ya. Dikeloni anake lho. Anake Anake wedok kok. Oh iya, pasti ya anake njaluk telon. Nembang sik ya. Ya, Mbak Wiwi kali Mbak Sinten? Wanda. Mbak Wanda. Tembangnya napa, Pak? lagi kangen yang hati ini lagu sasiran. Nggih. Oh iya, kangen ya, coba. Ya oke, ya. Di dalam ayam sih ada gandul ya. Oh, sedih. Ya, buka sokbunan, ayo buka sokbunan Mas Tommy. Ya, Tommy nugroho. Ya, coba. Terus.
Sampun katur Mas Gareng. Sampun dipun legani. Nggih. Nika kangene ngati saking Mas Heri Sulistyo. Leres. Nah, pangapunten nika dipun wakili saking ibu-ibu utawa mbak-mbak presiden. Ngaten. Mau digawe karo Pak Agus Supriyanto, Pak Carik Bonomo. Biarne lagu-lagu pun kata-kata Mas Kako sing ditenggol jenengan iku sabetane iku nggih. Kula ampun patir nggih saged pilah. Saged pilah ora kesuwen nek nggon lakon iki ya ora ngurangi nggon lakon nggih to Mas. Dalang hebat, dalang pinter ampun kuwatir kowe Pak Agus. Nggih. Oke, kecekel kabeh ngoten. Nggih. Ditampilke loro-loro ya Mas ya. Loro-loro ndak keprukan ngoten. Ya. Iki ana anu Bu Dwi karo sapa jenenge Mbak Retno Cope. Nah, diselani mau gandeng wis lagenan. Indonesia itu kaya dengan budaya Mas. Oke. Cara Banyuwangenan ya Mas. Oh, nek mau Sragen 12 ketan nang Banyuwangen. Banyuwangen tembangipun menapa Pak? Tembangipun loro sisigar. Oh, setruk. Nah, harapan kanggo gamelan Bali. Kalau tinggalanipun warisan saking mahrum Tinento Susmono gamelan Bali wong nggih. Pak Kongere Mas Agus, Pak Caring. Abdi bayar Mas Agus. Ampun. Usaka. Cobi kesanipun tigaran nggih supaya berwarna Mas Gareng nggih. Mati sesigan. Iya. Yo, para kanca, monggo. Ora terakan mugi sedaya ing konten streaming karasangan balung menika mencapai 3000 pasang mata yang menyaksikan paharjan abadi ini Mas. Alhamdulillah. Sing wonten channel Wijo Lasto. Wong niku ya penggemare Pak Kanto. Nggih. Ana ing 3000 pasang mata memandang ya kabeh didongake kabeh sehat panjang umur kathah rezeki. Nggih. Ora jelek-jelek berbengi melek bersani wayang ya Mas. Kebu saking Pak Eko ingkang saking pundi wau nggih? Sumatera. Sumatera. Sumatera Barat. Lebih aku lagi, mau ya titip salam dari Pak Kanto. Kendari. Berarti dari Kalimantan. Lah ya tapi kan Kedah di Gunung. memang makanya juga ke Sumatera kok. Kendari Sulawesi Pak. Lah iya, Kalimantan. lah kok Kalimantan terus yang Sulawesi. Wong tak panggung kok baru kabeh. Oh, boleh salah. Yo, para kanca, digarap singgungnya sudah. Yo, main sing dipilihke ora mung lagu sagengan tok. Ya. Pengen lagu cara Banyuwangen. Yuk, harapan Wijo Indonesia. Yuk.
kaya mangkene ya Pak Kangkong. Dulur-dulur mriki ngantek langsung goblok kabeh sing sani. Ketoke gumun. Sesigar garapan BLI Dwija Laras Indonesia nembe dipirsani sepisan iki. Iki lha kayak sesigar lho Pak urung kabeh. Ini lagi separuh loh ini. Di bawah tenanan loh ini. Tenanan lo pramono. Tenanan harus iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini karek lurus seteri Dwija Laras Indonesia. Sinten malih Pak? Mbak Mayang karo Mbak Opa. Mbak Mayang, Mbak Opa. Ini selain nembangnya pintar juga jogetnya juga luar biasa. Mbak Mayang, Mbak Opa niki nggih. Jadi multi talenta ya nembang ya joget. Yo, diaturi Mbak Mayang, monggo. Mbak Opa, monggo. Jarak niki. Sepote napa Pak Kangkong? Iringane napa? Yo, Pak yo. Oh, Angka, ini Banjo, Jawa Timur. Ada Angka Sari dari Gelora. Mbak Opa Sidoarjo Jawa Timur. Ning biyen
lahirnya yang Wonogiri, takonan orang Jaya. Iya kan udah cahayu. Nggih, teman kiri Jawa. Oh, Wonogiri yang juga. Wuryantara. Wuryantara. Wuryantara ini di Sikalingan Pak, Wuryantaranya. Betek Loparjo. Lah, Sanggar Betek Loparjo ini. Pundi. Lah ya Loparjo Betek. Nggih. Anaknya sapa, Dok? Apa kok lengkap? Aku ki kenal wong kono. Masa Ibumu. listening. Bos. Iya. Napa gak? Anaknya Listi kok. Listening. Ya iki lho Mas Allah. Iki bapak lho. Masa bapakku ngene? Anaknya wis Lah masa ya ra dipangan. iya, ngerti aku. Apa ora? Apa lah. Ake. Wah, aku yo wancing kok yo mangan yo gelo aku. Ya dipangan ora entuk. Dikarjo saiki. Nggih. Oh, nek banyune banyu Wonogiri. Oh iya. Wonogiri ya Mas, Mas. Dadi lan apike. Yen kowe banyu ngendi? Banyu kendi. Banyu kendi jane sing iki Mas. Dik mayang asli Sragen ya. Ora no. Boten. Bluro. Bluro. Lah mayang Banyu bluro. mayang Sragen ki sapa ya Mas? Dudu. Dudu iki. Dudu. Mayang keji kae. Iya. Ya, oke. Ya, lagune ki mau sing dikene sampean mau ninggal katresnan. Ah, ngono ninggalkan. Katresnane Dwija Laras Indonesia ditinggalke ana Tanggulangit karo ben tuwa ngrembaka ditresnani piyai mriki. Amin. Nek aku jaga di dalam Pengirama Mas Gareng. Ngoten. Seradenan, yang kedua di dalam Samboyo, Coro, Tulungagungan, Cah loro iku kok joget jaranan. Wah, cocok. Kalau disiapin jalannya karo anu nih, celenge, notasi. Ya. Ya. Rombongan Dwija Laras ki bisa solid. Nggih. Wis opak kabeh kok. Ya, coba belum yo. Seradenan iki kasih mono dicampur kolaborasi karo Coro Tulungagungan. Ya, yo. Iya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya utama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling bertiga
Agung, mandiyo kaya gawe payung.